pada minggir. Karena ada kebun binatang mau keluar. Minggir semua minggir. Sayang. Singo macane Wahyu Manggolo. Panjake ayo panjake. Panjake macane metu panjake. Minggir. Singo macane Wahyu Manggolo numpak guys. Aku kudu numpak to sekarang. Singo macane Wahyu Manggolo. Api. Sawer. Maju. Singo maju. Sawer maju. Singo maju. Sini semiki kok. Wah. Majuan. Aja mau Aja mau Bu, dia mau dan kok Bu. Singo macane Wahyu Manggolo. Ayo atraksi, kawin, ayo kawin. Kawin ah. Kawin ayo. Iya, ayo. Tabuhane. Nih Mas. Wik. Iki Mas ngene wis tunggi iki lek. Wik. Apike ya Allah. Layak dehengki pure nek ra metu. Iku tontonan apa dek apike ngono ya Allah. Dikon medhon nek Mas Ende gawe, guys. Dikon turun, guys. Nggih singo macane diutus. Iki diutus turun. diutus mandap. Diutus kalih mandap. Ingkang kagungan kersa. Kersane pengen didawe. Suplot jebule ndase iki mau. Wik. Nah, medhon hati-hati. Kowe ndang medhon ngosingo. Awas mundur sik banyu ngecembang. Piye iku? Maju buntotem iku lho ngecembang nang banyu nang kok iso. Ayo Bu disawer Bu wis turun lho Bu. Ayo Bu disawer Bu mesake wis kadung medhon. Saake Bu tenaga. Ayo Bu sawer Bu saake Bu. Paringi dalan Bu. Korsine rena Bu, korsine Bu. Gulune keteko iku piye sing ngene? Awas ngecembang. Awas banyu ah iki yo pinter. Ayo Bu sawer Bu. Saake kesel nduk.
Iki ndak ape teko timbrangan no. Ih saake macan karo singone. Aku macan. Aku kaji. Aku Udin. Aku kaji. Aku Joni. Aku Yanto. Jon Yanto. Hamster. Terukan selem. Ayo sini sini. Disawer. Bonus. Bonus Mbak Yu. Bonus dang Mbak Yu, persiapan Mbak Yu. Gimbal kayak aku dandan apa ora kok sok. Gak apa-apa, wes gongkot dak. Sendiri je pirang lagu toh. Iki wis kepotong macan suwi lho, Mbak Yu, Mbak Yu. Malah urung dadeh. Sudah, kasihan. Saken nduk tenaga. Kasihan. Wis coplok ae. Wes sak coplok lah ketok Naslim, gak apa-apa. Wis coplok lah kok iso abot iku. Ndak iki sing suamimu lho, Ndek. Engko dak mbok tumpaki ya. Melu, Bu. Kipi. Anang foto anang ae, woi. Kalau Anang. kurang ajar malah apa iku? PW. Sapa iku? Sapa Duitem sing tiba sik ana 1000-ne tiba iki lho. Iki Mang sing mek sapa kok 1000 iki Mang? iku Dek Henggi sing maringi. Cuma matane iki lho. Duit 1000 iki lho ceblok woi. Duit gak riko karo. Duitem iki lho duitem. Sapa sing dadi? Iki sapa ndase iki cilukan? Semaut nduk, semaut. Kacang nek semapet tak kon ngene pas buatan gimbal lho. Api eleh ngene kok Dek Henggi kon ra purek ya. Sek nganu. Tengok-tengok ayo do foto ya mumpung loro. Ya Anang cepet Anang. Tenang. Duduk sing ngarep duduk. Duwe iki. Duduk Abil. Wes nang balik, nang pijet. Iki lanang apa wedok? Iki lanang wedok wong bar. Iki lho zoom jerone asline ya ngene iki wonge. Iki kundes piye? Masa kowe kun layak bokongnya megal-megal ae kun. Iki kundes tenan. Kundes aku tumpakno
lae. Nek meh gabung nang Taman Sari ya gak apa-apa. Boleh saja. Ayo nyanyi sayang. Ya sayangku. Dikasih 3 atau 4 lagu ya. Bariku medun. Ya. Oke. Sendereng nyanyi. Ayo. Coba. Penting Dek Engki sudah seneng ya, Dek mau sempat kecewa sayang karena macan singone nggak keluar. Mergo Dek makan hujane wala drespol ya. Ijek ngecembuang banyune dadine iki mau sempete nang Taman Sari gak masalah nggih Dek Engki penting suka wis kabul nganu numpak singo macane ya. Lagumu apa kok malah jagoan? Bahtera Cinta Baru. Oh iya ya, Bahtera Cinta Mas. Yo, Bahtera Cinta. Sang bumi mengitari matahari. Hey! Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Berlayar cinta, berlayar bahtera mengarungi samudra. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cinta kita. Hey ha hey ha hey ha hey hey ha hey hey ha hey ha. Beredar sang bumi mengitari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Berlayar cinta, berlayar bahtera mengarungi samudra. Hey! Hey ha hey hey ha hey hey ha hey hey ha hey. La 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 la. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cinta kita. Salahku
Wingkeng nggih wonten kasunyatan nggih. Kasunyatan mintanya Mas Edi. Lah Mas Edi ya sapa to Mas? Mas. Wiraswarane pancen Mas Edi Lah kok, nggih, Mas. apa karo watana nyenggaki apa wedine? Watana sing Apa kowe nyanyi. ndek ingin krungu lagu primadona Mas? Soalnya nyanyi primadona ndek ingin berjuang. Iya, apa iku? Ono permintaan primadona mau lah ya, Dek. Iya, iya ya, Rong. Heeh, ya. Sing nyanyi kudune iku besbok. Oh iya, nanti terakhir ya. Iya. Oke, mangaturi wonten kasunyatan. Ya, Mei. Mas. Mangga, Mas. Singo macane Wahyu Manggolo. Wow. Wis wae. Geser dulu. Ayo deh, ayo deh. Iya, Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyataning tresno kowe sumending wong liya. Siji kanggo sira. Hey hey ha hey hey ha hey hey ha hey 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 ha ha hey ha hey hey ha hey hey ha hey hey hey.
lan kowe kepisahane tresno. Yo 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 yo. Ya harus dimaklumi. Ilmu maklum itu harus diterapkan setiap hari karena piye ya say Karena setul. masih priwi. Oh iya, sama kayak kita dong. Aku mau saka Mas Simen Konslet Mbak Arum. Apa? Dari Mas Simen Konslet tadi. Oh, Mas yang minta Sunatan lagu itu. kasunyatan Ya. tadi, Mas Konslet. Simen Konslet. Simen kontes konslet apa nih? Berarti. Terus. Iku jenenge, ora kok mike sing Konslet. Oh, alah sendal aku jenenge korslet. Iya. Oh, alah biasanya tangguh gambyang. Oh iya. Iya. Astagfirullahaladzim, Mbak Yu. Kue munculmu kok. Ya Allah, kok banyunan munculmu. Jangan-jangan iku enggak. Ginjur-ginjur ngono. Wani, Bang. Mbak Yu. Iki mike Mbak Yu nyoh. Nang golek lanangan. Udah golek lanangan. Wedhus Piye, Wak? tapi ya Nang golek wong lanang. Ya wet sepete api. Nyerot umbel sik, Jek. Oke, para penonton. Matanya itu loh, Mbak Yu. Alah kecemplung. Yes. Surati ndi Surati? Ngeloni Hengki. Mas Hendi. Ndi? Aku lombok hamili. Lagune iki lho, Mas. Tiada yang lebih gendut. Tiada yang lebih ginuk-ginuk. Hengki pun meneng. Lah rumangsa. Ngono ameh tak mii. Asik. Iha. Alah sagrak Alah keri. sagrak alah Keri. sagrak alah Perih. Ndi Mas Hendi wis meneng Mbak wis meneng Heng Kowe nek ilang. aku wis ana sinyale engko nek ilang mbok golek nganggo sinyal ketemu Iya lali aku, Mbak Yu. Nek kowe nggawa sinyal dhewe. Lu malah do foto. Endi Mas Endi? Tak salaman sik aku karo Hengki bareng. Aja Mas, aja salaman. Mbak Yu iku copet loh. Sudah sehat. Wes sudah seneng. Makasih ya. Pak D, Mas Endi. Ngono kok nyawer barang lah opo. Laris. Endi ana sing ape nyawer nek. Jaluk lagu apa, Non? Lagune apa? Nanti ya, sing nyanyi kowe. Bisa nyanyi. Aku HP. Oke. Katresnan Jati. Cinta dan air mata. Nggih. Mbak. Iki ditabuh ya apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah hilang jagung sak gombyong. Mas Ari. Nggih. Nanti dikasih. Mbak Yu. Sik tak ambunge bocah iki. Mbak Yu. Dalem Bude. Budim. Endi? Apa disawer ibuku aku. Mbak Yu saka kene
Ini siji ya. Napa, Dek? Nggih, mangga dilanjut. Bayiku nyundul-nyundul coba. Puspita Nala. Iya kok caping Gunung Jenggleng mintanya sama nggih Mbak Kong. Matur suwun laris. Salah sagra. Setul ya Allah. Laris. Kowe kepengin demek wetengku. Nyalo. Demek kowe timbang wetenge Mbah Wedok ya wis kempes. Iki lho weteng. Ayo iseni neh udelku. Lho, kowe nek iri nyawer gak apa-apa. Lho, liwat rene ke wedi aku. Lha aku iki gendruwo ta. Kok iso. Mbak Yu kan nyatek. Kok gak nyadar, Dik? Nyadran. Nang segara iku. Sing masih satu apa sayang? Puspita Nala Mbak Yu. Apa? Puspita Nala. Puspita Nala iya le. Nggih. Iya karek kowe. Ana lagu karek kowe iso apa ora? Ana Mbak Yu. Puspita Nala nyanyi ya. Ya. Suara banci, Mas. Aku wis cantik kan. Mbak Yu kok neder ngono ya, iki kemenyeke. Sektul. Duet baru. Enggak mau. Asik. Ayu utama. Ayo Mas Rokim. Nambiara romeng kusumo. Mulat lelang brangoto. Agawe sengeseme. Nala
Selain hatiku andai kau tahu rembulan kang sumunar nyaksani tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong sing pungkasan minangkani pamundhut saking keluarga besar tuan rumah wonten caping Gunung Jegleng. Nah, nek ledeke do saya monggo istirahat mboten napa-napa Cahayu. Maksudnya istirahat ngadeg terus tangannya bondo. Tak ngaturi caping gunung. Istirahat. Iya. Taronggo lek. Saben pulang pagi. Walah bekecot kok iso liwat kene bareng. Bekecot kok bekecot. Mbak Yu. Aku melu keceplosan Nanti bekecot. kalau aku jatuh jangan panggilin terus dong. Wis gampang nanti tak cium. Nyawa. Joni. Kecantil ya awak. Yen memajang rokku mbleret. Ile ya Allah Gusti. Amung karo jana. Lah trae meteng kok, Mbak. Yo. Jalukane dijenggleng. Cepitan. Kok cepitan piye? Lah aku duweku cepitan. Nek nggonem ya ora cepitan mondolan iso. Nggo ngeplak wong iso meteng 3 tahun. Ning kula wedok asli lho, Bu. Kula badhe operasi teng luar negeri. Pesene dokter, Mas, nek teko omah 3 dina aja kenek banyu mboten. Nah, ndelalah aku kelalen 2 dina wis tak dusi. Kowe tangi turu bayangno. kok tukul. Nek ana wong wedok bengi-bengi ngene lho ya kowe. Aku lho digodha cawak-cawak. Kembang wae waton gunung ya iyo awake ya iyo ngeso-ngeso ya iyo aku ape mumbul ape mumbul gak patek mentolo anakku mancal-mancal terus isa sayang dijak mergawe mamah ya sayang ya wis pirang sasi ku jeng 9 tahun 10 dina dalah lah kok suwi men iku metune terus apa mulai metune naga nyaplek pakane Joni ndi kurang ajar bocah ra tanggung jawab iki lho Jon aku wis gak pirang-pirang dina ndi kowe ra roh anak iki sesuk nek lair naga nguntal kowe Jon Pacita iya iya ya
Dik, susuku kecoblos pines iki lho. Ngantek Usah bocor. kabeh. Lagi bar tau mbah malah usah kabeh. Ning ya ora apa-apa butuh-butuh nyenengke dulur. Tah nom-nom kene iki nek roh aku cantik ngono menawa. Aku kena nggo anggan mendem lho. Kowe nek timbangane karo cah abang-abang mang risiko. Kowe nek karo aku 50 sak kapok ora ngarah meteng. Tenan, yakin lho. Panas udan Ayo yo, do tumandang gawe aja ngesu-ngesu, aja mepet-mepet. ora sida mepet panas udan panas panas panasi Kok udan ngecepit? udan Kok iso kecepit ngono Bang. Kalau retet, trek kecepit. Tak cepit. haleng Kok mati iku? capang gunung Hiya! Hiya! Laelo, laelo, domino di siang pentala bojo loro rebutan kok. Matur nuwun. kok teko jula-juli ta Lah timbangane engko dijaluki neh. jagani Kayak nek terbayang-bayang sampai rumah. Namaku Siliti. Sulondo. Natyan wadon sarta Kumandang suara. Smell. Panjang agem ingkang dipun tetak mugi dados putra ingkang soleh. Saged mikul dhuwur mendem jero derajat tiyang sepuh kakalih. Amin. Yo. Yo. Oi. Dek jaman Mas Ari, nanti minak bonus satu lagu ya. Waktune mumpung ijek ono sithik. Nanti nggak ada dagelan iki langsung dilos, langsung dagelan. Nggih. Nggih Mas Ari nggih. Mergo lakon dagelan, dagelane dadi begenggek. Sampean nganu ngerti lagu kuburan, Mas? Medeni wong to, Pak? Palu endasmu. Iku lho lagu iku. Ya angkat dikaturi bonus ya.
Aku lho Sampeyan mau diloroi ibuke. Lho kalah. Ya Allah, Mbak Ayu. Oh, alah germone malah rene. Germone malah metu. Iki lah apa? Oh, alah Mbak Yu. Aku angger udan-udan ngene iki embes terus. Lho, kowe embes aku res-resen. Tapi wis tak sumpeli nganggo janggel. Cilaka iki Surati iki kok. Ya nyapa Surati? Ya iya. Wong perkara macane kok aku diamuk. Lah Dik Hengki nangis ning pojokan tak luru ameh tak miki wis meneng. Cara tak miki menawa malah plepeken menawa. Lah iya wong perkara. Semel. Perkara len dosok ning adoh kok. Iya. Ape ngetokno montor pirang-pirang. Nggih. Ya sepurane ya Surati. Anu Dik Hengki, nanti kalau kurang puas nanti tak jak di kebun binatang. Napa langsung nyawang kula mawon, kula wis kaya singa karo naga. Semel. Ya iku awak menungso rai naga ya kowe iki Mbak Ayu. Aku ya tenan aku njaluk ngapura. Iya. Tak nggo pengalaman karo bocah-bocahku ben Alah, ora gitu kok. ndelogok jaran. Mbak Yu ndang gage aku kudu nguyah tampet Mbak Yu. Alah langsung uyahno kono ya ora apa-apa wong Lah ban. nek kowe ngono gampang kok yu kleting ngapute. Terus iki kelem ngene ngono ae iso. Lah kowe, Lah nek aku leren tak cekeli ngene. iki wedok ta lanang? Ya ndelok-ndelok. Aku lho diloroi wong ditutno nguyah kok ngguri wonge ndrene ngguriku malah kuyoan. Lah piye? Kenapa? Lho, entre tak ubetno mengguri. Nguyah jeresno. Lho, Dik iki wedok ta lanang? Lanang matamu aku ya ngono. Lah aku Oh, bar hebat. mlaku kok truk sing pol mburi ta mau malah ditutno iku lho bocahe jeneng ngono. Darani wedok tenan. Aku iki ra wedok ya Mas. Nek Iya, kok iya. ngarep ora kena mbok garap nek kok ngguri ya. Kau ngarep gak iso, ning kok ngguri mekrok. Semel. Alah. Aku tak pikir-pikir kok dolan nang ngablak ora pisan ra pindho kok digarap ngene ya. Ora apa-apa, Bos. Sing penting apa anak lanang dihen napa neh. Iki aku nek dadi wedok tenan piye? Ya malah beneran iso kokop-kokopan karo bojomu. Lah kok gak ono? Sesuk tak silai nggonku tak simpen ning tas. Kuncine pira? 15 14 nggonku kunci Inggris wis kena dienggo ngotak. Iki ya engko aja tutno neh nek nguyah. Aku nek nguyah mengarep tapi uyahku mengguri. Semel. Aku iki rupaku karo Surati Mbah Ayunti. Lho! Seragam kowe wis, Mbak Yu Surati ya pakai merah jambu. Heeh. Baju merah jambu. Ning asline Surati iki mang ayu, ora ayu mok sedilo. Gini ya. Perkara mara nang nggonku ngetokno macan manuk karo nangis iku weli. Mbak Surati gak nangis. Masa Mas. sampean nangis mau? Dikandani kok perkara anake ora gelem bomah mau lho. Oh. Terus macane kon ngetokno. Iki tak kei pengalamanan. Mbak Surati karo Mbak Mas Hendi. Ngomongmu ki lho piye? Iki tak kei pengalaman. Iki lho kowe tak kei pengalaman. Pengalaman apa? Ndasem. Tak kei pengalaman Mbak Surati karo Mas Hendi. Apa? Nek ana bocah lanang nangis, anak lanang nangis, ki langsung jak ning jero kamar, kunci terus sampean ning kamar sisih gawe adik. Senengane. Angger anakku nangis gawe adik, angger anakku nangis gawe adik. Anakku yo 35. Iki adik meten 9 tahun 10 dina. Sangang sasi 10 dina. Kayak karo sing berdua itu tekan orjing. Joni pengkhianat kowe. Rasakno kok bengi. Kowe gelem karo Joni. Lho, gelem. Kowe ku karo Joni gelem Mbak Yu. Lah pas mendem kok. Halah wong ora tau ndek dhuwit to. Jadi ngenyerang di duwe wong iki barat. Arjine ya, Bang. Masa nyambut gawe Oktober urung teko wis bulan November karo Desember. Apa bos?
Joni, wis bon. November karo Desember. Joni, kowe kok wis nglangkai bangkeku, Jon. Lah aku iki lho sampe Januari tak jaluk. Lah kowe kok lagi rong saksi. Joni, kita kan kompak, Jon. Nek Bayu ganyong nganti Januari wis entek. Aku malah dadi ketua kok rasane kaya ngene, Caca. Ora apa-apa, Bos, demi kelestarian anak buah kita kalau ora ndek dhuwit ya trek dolco. Iyalah, Dik. Ngene kok Setuju. nang njaba-njaba kok do ngitung kuwi kayane mogol dhuwit rak setumpuk dasem aku ya. Jane jawabem ora ngono. Lah kepiye? Nek diarani kayane mogol kok setumpuk-tumpuk iya, aku angger bengi tumpuk-tumpuk ngono. Aku nek bengi gak tau tumpuk-tumpuk kok Mbak Yu. Langsung brejelan. Ora. Lah terus Nek esuk nek bengi ngene iki iso piye tumpuk-tumpuk ana mata kowe urung semenaki. kowe urung ngerti omongane Mbah Ambeh Ketanggi. Apa? Kowe nek tumpuk-tumpuk aja esuk-esuk marani suarane serak. Lah aku tak jajal tenan esuk-esuk tumpuk-tumpuk suara kowe esuk ngik-ngik ngono. Terus tak baleni awan. Lah tak baleni awan roh petinggi aku lagi nedok ambek jangan ambek bojoku petinggi teko. Dok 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 dok. Dek, sida sambatan ta ora mati aku ra sida. Sidane ya bengi wayah esuk mulai ngetoprak niku. Terus tak jak omong-omong. Aku malah keturu. Ya dadi ra sida. Ya wis, Mas Hengki matur suwun. Dulurku Di. wedok Surati matur nuwun. Ora ngono dulure Surati mang lho sapa leh jenenge aku kok lali. Sarpinah. Hah? Sartinah, Bu Sarpinah. Sik tak takok. Sing mara mang lho sing bayari aku sapa leh jenenge. Sing wonge cerewet iki Sapa? nyawer aku. Menengok kok. Mbak Un. Sun kok Un. Husun. Oh ya Allah, bojone kok betah ya. Layak kaya susu rupane ya, Bos. Mosok karo aku ngomong sekecap kono 8 kecap Aku ngomong 2 kecap kono 300 kecap. Nek omongan blas aku terus ora iso kecap-kecape mungap. Busun matur suwun kena encene njaluk kaos esuk. Iya. Aja Adik. Sun. Sok nek nyuwun kaos kon mara ya nang Suntori ya. Oh, sing njaluk kaos mau, Bos. Engko tak gawakno. Iya, Sun iku mang sing nyuwun kaos. Rupa kok kaya ndelok Nek jane. omongan. Ngene iki ya Allah mara ning Sumpah aku izin ra nganggo susu gatel ra umum. Lho. Jabang bayi. Sumpah gatel ra umum. Ih, ya Allah. Mbak Yu kleting putih. Nyapa? Jebulane susune kok dikeki apa mau? Kaos. Kaos. Malah sempake bojone. Aku iki lho maceme ngene kaya Nah, cah aku ya perawan telus. Masa ta Mbak Yu. Alah ya Allah, aja ngono. Persis kaya susune bojoku. Ijah cilik. Heeh. Lah aku lho begahku ukuran pira 49. Iku jane BH apa? Cerai susu gen kabakan iso nyampluk ngiwa nyampluk nengen. Ayo diterusno sik ya. Nane. Syukur bisa Syukur apa? nyawat. Syukur apa? Syukur bisa. Oh iya. Bisa nyawat. Nyawat apa? Nyawat Joni pengkhianat. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Ya apa lagi? Terus cah musik nek aku sing nyanyi pengkhianat kabeh. Dekne angger do seneng aku ora tak ladeni yo ngene iku, Bos. Aku biasa. Aku mbok ngepong wedok apa le, Jong? Kerong roh guyuku. Iya wis salah, mbok ancam lah ra masalah kowe. Wong lanang ra kowe tok. Ya le. Aku roh karepem aku nek joget terus iki gen lingkap ngene ah. Mas sama aku ndak terus gampangan kowe. Nyelon ambek delok. Lho. Malah didohno. Lah timbangane kono do penasaran, Bos. Aku tak Apa? pikir siji. Ar
Tak pikir siji pomo sendor kok wedok tenan apa payo mau. Lho, Bos. Aku ora mbok nyekpok payo omah-omah. Aku lho dilairno wedok ning jero weteng wis meteng pindho. Nah, terus sing metengi kuwi lho sapa? Pak aku dhewe. Joni pengkhianat. Carane aku wedok nek cah nom-nom iki wis tak kei kabeh. Ya, Dek ya. Semel. Semel kok malah gilani. Ayo syukur ya. Syukur bisa. He. Gunung desa dadi rejo. Gone padha loro apa nek jaman caping gunung sampun yono. Jebulane dadi wong wedok iki kok rekoso kabeh. Ora terima rekoso bos, susu rasane nawoni ngene. Lagi nganggo sak nganggo kok kaya ngene rasane. Ngene kok nek anu kok ana wong lanang, ana wong wedok salah sithik tangane kemplawe. Ana wong wedok seliru sithik tangane nengkem ya ampun. Wong lanang bodho. Lah iya. Nek aku dadi wong lanang niku ora langsung tak kampleng gak, Bos. Heeh. Langsung tak bacok.
Kok malah nemen? Ya ben ora ngrasakno lara tan langsung mati ngono. Ya ora entuk iku jenenge KDRT. Kadal apa? KDRT. KDRT ngerti apa ora kowe Mbak Yu? KDRT kok gak roh iku piye? KDRT iku apa? Katok gegeden rok. KDRT ki kekerasan dalam rumah tangga. Oh, rumah tangga. Nek iso ki ya rumah tanggane ditata sing apik. Iya, Bos. Keluargane ditata keharmonisane. Contoh kayak Mas Hendi dalah Mas Hendi. Mas Hendi dalah Bu Mbak Rati ngene iki lho wis ketok nek Mbak harmonis. Ya ta? Heeh. Keluargane iso ayem tentrem iku wis nyata. Nyunatno Hengki ditanggapno Wahyu Manggala. Sayang. 2 tahun lho Mas iki lek kepengin nekakno Wahyu Manggala. Iya wis manggepmu. ngerti bos kono mangkondo nek 2 tahun gen singone gen gedhe. Ora iki tenan mulane kani ngoyo Heeh. perkara singoe nganti Mas anu anakku lanang Hengki nganti mutung ki mang ya ana benere. Oh nggih. Mas Hendi aku njaluk ngapura. Ngapunten Mas Hengki. Wong ya macan ki ya digawa terus ning ancen kahanan. Nggih. Aku sing nyuwunke ngapura sing kathah. Dik Hengki. Mbak Surati sing ayu-ayu dhewe matur suwun. Matur banget. sembah suwun, Mbak. Nggih, masukane tak tampa. Nggih. Wong jenenge bocah ki senenge ya ana dagelan, senenge ana nggone taman, senenge ana nggone lakon kaya ngene iki. Kadang ya seneng tukang orjen, tukang kendang, tukang bass. Ora ana sing seneng aku. Pengkhianat kuwi jan. Ya ana sing seneng perkara singone. Singa. Delalah nang kene kok ya angel ngetokno ya sepurane. Wis ana wong lairno ngetokno singa ya iki. Nggih. Ana tambahan cuman lagu apa sih? Bonus satu lagu tadi spesial kangge dulur lanang yang ada di pojokan sana. Sido Mas. Sido. Oke, siap. Lagune apa sayang? CND. Liwang apa sih? Oh, gak iki ya iku lho, dulurku lanang sapa jenenge lalali aku. Sarpen. Wong gak cangkemmu angger mangap. CNI. Apa iku? Cinta dan air mata. Iya, Semel. Cinta dan air mata. Mas, repe piye rale? Engko ganti nyanyi Anak Betawi. Lho kok iku? Oh iya. Walau ku menangis darah muda, darahnya para remaja yang takkan selalu merasa diri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyanyi mi tekon di cinta dan air mata lho, yuk ganyong. Mbok ingetno ngantek panik aku. Cinta dan air mata. Mulane tok nek ancen Joni ndutang iku ndang dijaluk. Mumpung lagi wingin jupuk. Jan. Enggak usah panik sayang, nanti tak untel-untel di tebunan. Walau ku menangis darah Muda. darahnya itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Kini ku harus pasrah dan berdoa. Semoga Iki saya Mas. Duh, kok kerineng ini ya? Oh alah tanganku mlebudelku dhewe lah ya. Yo, cinta dan air mata. Spesial buat dulur lanang. Dan juga Mbak Ida, Mbak Melida yang ada di Taiwan. Thank you. Oh.
Ya. Oke bosku. Makasih ya bos. Wis kadung nang dhuwur sawerane di TM mawon.